bote Mas santai rasa bedek. Kok cangkemmu sing kleru. Iki bote ya sing kuwi papat wis pas lho Mas. Ya pas tapi kok. Leni Cengkokmu kok welek. maksudnya mbok cengkok kuwi mau. 3, 2, 1. Sewu putuk wis tadi wati Pas to Mas. sewati tak takoni Lho. Cengkokmu lho nadane piye? Nanging kabeh padha